Iku toto tatanan laku kita harus teguh, gak gampang goyah, ya. Meskipun kita ibaratnya wayang dikeplek no, ya ibaratnya kaya geplek kaya ilir, kita tetap bersikukuh karo pendirian kita. Aku harus mampu, guys, kategorinya seperti itu, ya kan? Terus Jawa nih kita bijaksana itu mau, jadi kita tetap berpikir dalam konteks positif itu mau, ya kan? Ojo gampang mengeluh sambat keadaan itu mau. Nek kita sambat karo keadaan, kita nggak akan berhasil. Tapi kita harus melompat, ya. Jadi berpikir untuk ke depannya. Kita cari solusi untuk ke depannya. Piye isane aku iki bangkit. Seperti itu. Piye caranya aku bisa mengatasi apa yang ada dalam konteks kehidupan kita iki mau. Itu ya. Terus Jawa tuh, nah kita praktek menyambut atau menerima atau ekspresi itu mau, kita akan tahu hasilnya. Jadi satrio Jawa itu nggak harus wedok, nggak harus lanang. Oh, tidak harus lanang. Nggak harus lanang. Jadi dikatakan satrio wanita sejati itu. Makanya wanita itu ya ora mesti wedok, ya kan? Wanita ora mesti wedok. Mergo wani nindakno tata tatanane laku urip. Cara anu kan ngono. Nek kowe wis wani nindakno tata tatanane laku, ing kono kabeh menungso kudu wani masalahe. Jadi makanya neng satrio wanita sejati iku mau. Jadi nek bener-bener awakmu wis wani menerima konteks kehidupan, wong wani urip, no kono ya kudu wani nerima apa sing diwenehno. Nah, karena apa yang diberikan Sang Maha itu mau, ya kan? Nggih. No kono itu adalah untuk apa ya, pembentukan karakter kita mesti ini ngono. Mau kita digembleng palu sak kilo gimana, ditutup atau palu sak kilo itu mau, ya. No kono kita bertahan apa tidak? Nek kita tetap bertahan, kita akan digembleng meneh sampai kita benar-benar tangguh. Seperti itu. Jadi satrio Jawa ya kuwi wong sing iso nyekel keteguhan, prinsip, ya, sing ora gampang dioyak-oyak. Ora gampang anut grubyuk rene sing ora sesuai karo kode etika wong Jawa, ya. Kode etika kehidupan kemanusiaan itu mau. Intine ora gampang goyah, Kang, nggih. Ya, ora gampang goyah karo tatanan yang ada, yang kita terima itu mau. Niki terkait kali kebangkitan Jawa Dwipa, Kang. Ini banyak sesepuh yang mengatakan bangkitan ini sudah mendekat. Nah, niku sikape panjenengan pripun, Kang, menanggapi ngoten niki? Aku didhawuhi Jawa Dwipa pungkasan kuwi cunduk ing tataman ana taun 2020. Iku cara diarani ndedekno jejeke urip kesejatian 2020. Jadi nek mendekati ya wis lumrah, Nggih. ya kan? Wis lumrah iki soalnya. Iki wis waktu Mas masalahe. Ya iki wis waktu. Dan jadi ngene, ya aja kabeh. Nggih. Aja kabeh. Saya teh ae. Saya Sretan. Dijuplek mawon, Kang. Dijuplek. Jadi ngene. Tatanan lu duwe swara kuwasa nekane uripku utuh sejatine wujudku utuhe swara netepi adil ndiyana tatanan laku kasejatian yen wis wayahe tumata kuwasa tumeka tatanan nekane tumitik ing tatanane adil lungguh sejati wujude tentrem. Makane sak jerone tahapane Kang Cita sering menehi aran nggone dulur-dulur tumata tumeka tumitik adil tentrem. Wujud kanthi selamat kabehane nyatakno kabeh itu mesti bakal ono. Nah, ing tatanan iki ya, iki tatanan umpama diitung teko 5 tahapan iki mang tumata wis liwat. Ya, saiki tumeka wis. Tumeka. Heeh, ya. Iki tumeka. Nggih. Nah, 2023 tumitik. 2024 adil,
2020 tentrem. Ya, iku. 2024 adil kan nggih. Adil. Nah, tapi iki nek diitung ngene ya kan. Iki wis ngene, Mas. Mulai Iku wis goncang kan. ngene, heeh. Iku wis ngene iya wis anu. Iki. Urip iku nunggu swara tak nyatakno, Mas. Iya, nggih. Tapi iki kok nek tak bukakno ngene iki, Mas. Wah. Iya kan. Oh, Nggih, nggih. oh no. Ya kan. Kok tak bisiki dhewe sampean. Seperti itu, ya kan. Makanya kebangkitan Jawa Dwipa, makanya aku tidak Jawa Dwipa pungkasan tangi dedek ngadeg jejeg wujud kasunyatan 2020 jegrang ngongkang-ngongkang wis dadi apa ngene istilahnya keteguhan. Dadi lungguh sejatine wis nanggone omahe dhewe. Wis iku Berarti memuncak di tahun 2025. 2025. Wis. Arepa apene wong kluruk wis gak wani. 2021 Nggih. ya. Iku wong wis bingung. Ya kan wis bingung. Ya kebiyen tau kan cerita nyampe nang ngono kae. Nggih. Lan sing pun kedadian iki. Wah, lah 2021 iki kan cerita didhawuhi ngene. Iki wong Indonesia iki ora bingung babakan penyakit. Nggih. Ya, tapi bingung babakan pikiran, ya, bingung perkara pikiran. Lah pikiran iki ana sing ngomong tapi ora rasa apa sing ngomongi. Jadi akeh wong sing halu jerene. Ya, Kenyataan kan. nah, iki akeh wong sing Wadah niki sakniki niku. Kayak ngoling. Nah, iya, Nyata kan niku. iki ibarate apa ya audio ya, ibaratnya audio musik ya atau frekuensi ya. Iki urung dipetek. Iki lagi di anu, iki lagi di apa ya disetel. Iki kok kira-kira frekuensinya sak piro? Iki lho. Iki lagi dikono, lagi di apa dikon. Ya ngono berarti ya. Iki wis mulai san. Jadi enek sing ngomong tapi ora rasa apa iki. Iku menutup dalil. Wis. Jadi sok ki wong padha bingung. Goleki sapa to sing ngandani aku iki ngono ceritane. Sapa to wong sing ngomong iki? Kaya apa wonge? Endi wonge? Kok bantere suarane ngene? Digoleki iki endi ora karuan parake. Tapi kok bantere suarane. Dadi nambani ora ono sing iso nambani. Kejaba iki tambani. Wujud kanthi slamet sakabehane titik iki tambane so. Wis bisa dinyatakan. So, iku. Makane wong padha goleki psikiater utawa apa anu ngono kuwi ahli anu ya. Lah sing nambani sing biasa nambani ya golek tombo kok. Niku pasti kedadian Kang niku. Lha saiki lho wis anu wis mulai Wis mulai. heeh. Piye? Saiki lho wis mulai padha nyoto. Piye? Berarti ibarat frekuensi niku badhe diputer kan. Urung, iya, urung diputer, urung. Iki urung disentuh, lagi di anu, iki lagi di anu, kira-kira apa pertunjukan iki gimana ya? Oke. Iki kok gunakno frekuensi piro? Lah iki kok ngature skenario ne piye, strategine piye anune gimana? Lagi anune. Durung. Lah iku nek diputer, nek dipetek tek. Kaya pitik digorok ora pedhot gurunge. Wis, Molak malik kan. wis mbok kaya apa iki. Ngusek. Lha iku nyata masalahnya. Oh iki wis mulai terjadi Mas. Ya. Wis iku wis mulai terjadi wisan. Niku kan yang jelas rame ngene niku. Makane swara jaman semono didhawuhi ngene, wit randu sing di rangkuli wong 10 orang ngaputi kae ya, Nggih. orang anu jangkepi kae ya. Kae wis wayah. Kae wis ditekano saiki kan. Wis rontok iki godhong wisan. Paham ya? Nggih, paham Kang. Wis rontok ya. Nah, tatanan-tatanan iki lah sing dadekno sebab kita iki gak iso mengingkari keadaan. Makanya nek Jawa Dwipa bangkit
ya ora trimo anu kok iso piye. Ora trimo isapan jempol anu. Makane ku utus swara nekane lungguh kasuwaran utawa swara nuduna wujud kuwasa kang ngancani dawuh. Omongan kabeh iki kuwasane kang maha wujudku utawa sejati yen to kabeh uripem iki ora ngerti apa sing titikane tatanan ing kene kowe ora iso apa yen ora didhawuhi karo sing nguasakno kandhane sing kuwasa kang nguasane urip kang kuwasa dudu wujud kamangka wujud duduhna tatanane urip kamangka urip ditata karo swarane utuh kamangka utuh iku ditata karo wujud kuwi dhewe. Nah mula tahapan iki ngene Mas ya ing tahapan iki Mas ya sampean ya aku ora nyebutno jenenge tapi Nggih. ya menawa kabeh iki wis kudu kaya ngono Mas ya. Jadi berbalik misalnya. Sing biasa apa dadi jembatan Mas ya. Sing biasa dadi jembatan bantu dulur-dulur, bantu anu. Wis saiki lho padha beburene. Jaluk tulung lantaran Kang Cito. Iki piye aku kok ngene, iki piye kok aku ngene, iki piye kok aku ngene, iki piye aku kok ngene. Yo wis padha kena hukuman balik ae awake dhewe. Lah aku yo piye wong aku merasa ditekani dadi lantaran jembatan di kongkon bantu ya wis tak bantu. Tapi yo tak kandhani iki hasil teko perjalanan sama macam ngono. Apa sing mbok tebar iki saiki kae. Lho padahal aku ini kelas piye sampean. Kadang yang mriki Kang ya akhir-akhir niki. Aku yo piye yo kuasane sing kuasa kabeh kuwi nek nata ngono lah anune. Iya. Jadi bukannya Kang Cito ngremehno ora, tapi dene yo muni.